Eh alam mbak menimani lek mbak sing hati-hati lek sing ini baru ketun mau sama lek ngelamun sih nggih mas penting singkatan iki buku kabeh sampean mboten napa-napa ta mas untung ayu ambemu nggih mbak mboten napa-napa kersane iki mas pun mboten usah mbak kula mboten napa-napa kok pun sampean beto mawon wis kene iki tak pake daripada kalau sing gelem nrimo. Eh ngawur kon iki. Niki Mbak Arto nih sampean beto. Sampean beto Mas. Puntene damel kejadian wau. Kula pamit. Assalamualaikum. Loh Mbak, aja Mbak niki lho. Woi. Hei, lambemu iku lho. Wis babat to, Roy. Gowon, agak gelem tak peke kene. Jok tak simpen sik e, pek kapan-kapan kepethuk. Lek pethuk lek gak? Lek gak ya bakal tak simpen sampai kepethuk areke. Ayo, kamu lah kasmaran sih ambil rei. Perkara disrempet dari kasmaran. Empet asmara. Yus, ayo budal, sedemanya tak gak. Yuk. Pancen sakme ini ya? Apa-apa, oleh-oleh. Sakono ae pancen. Yo. Areke ayu emang ya aku. Ngono aku mang mok tapuk. Pancene olehmu ngomong gak ndelok kondisi ya. Tapi dengare namo kok iso ero arek ayu iku piye? Aja ngomong lek awakmu seneng areke. Lah rumang sama aku merem, tapi ancen mbose nek aku nyawang arek iku. Kaya ya apa ngono? Alah, gak usah basa-basin, lek seneng ya wis seneng. Iyalah bosen aku kok gak oleh-oleh iwak. Ayo balik. Kon durung opo-opo nyerah. Ngono kate ngubrarek mang. Garek gak pede. Gak pede. Jane wong paling pede kok dhewe wong mancing. Mancing durung oleh opo-opo nggo wadah. Piye kon niku? Pisan gak gelem kenalan dhewe. Eh, mosok ngomong romantismu ya tak rusak perkara tak jak kenalan. Biasa.
Mandi itu. Cek nomor tugas nang kelas. Iki aku nang kantor polisi. Wah. Oh iya, iki aku kenal nang kantor polisi ya. Loh, sampean. Iki arep nang sing wingi. Loh, ana sing privasi iki. Ya wis tak tinggal kantin dulu. Loh, cuma apa? Gak apa-apa.